Kula dimong ibu kula niku 8 tahun napa 9 tahun. Nggih, mulane nek eling ngeten iki jangan disia-siakan waktu kesempatan yang diberikan Allah dumateng panjenengan kangge didik, bimbing, dampingi sebagai bentuk tanggung jawab panjenengan datang Gusti Allah, bimbing, didik, dampingi putra-putrane. Soale benjang wonten akhirat niku wonten pertanggungjawabanipun. Bu-ibu, anak niku tanggung jawab sing abot. Dadi benjing ten akhirat wonten tiyang sepuh sing dituntut kalih putra-putrine gara-gara tanggung jawab masalah anak niku mboten dilaksanakaken kanthi sae. Dadi ten Quran digambaraken wonten anak disidang ten kene pengadilan akhirat. Keputusan sidang pengadilan akhirat, anak niku dimasukkan ke dalam neraka. Kemudian anak niku nuntut datang Gusti Allah. Ya Allah Gusti, pancen niki pun keputusan kula dilebetaken ten kene neraka. Tapi kula badhe nuntut niki. Apa tuntutannya? Rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa'adalluna sabila. Ya Allah Gusti pangeran kula ngeten niki sampai nakal, sampai mboten salat, mboten ibadah niku nggih gara-gara kesalahane tiyang sepuh kula. Fa'adallu nasabila, mereka tiyang sepuh kula nyasaraken dalan kula mboten dibimbing kanthi sae, kula mboten diulangi ngaji, kula mboten dididik ibadah, akhlak kula nggih mboten dibimbing kanthi sae. Mulane kula dadi anak sing nakal, dalan kula sasar. Sakniki kula nuntut Rabbana atihim dhi'faini minal azabi wal anhum la'nan kabira. Ya Allah Gusti pangeran kula, panjenengan paringi tiyang sepuh kula niku tikel-tikele siksa sing kula tampi. Berikan siksaan kepada mereka dhi'faini minal azab, 2 kali lipat, utawa dimaknani tikel matikel saking siksa sing kula terima. Wal anhum la'nan kabira, dan laknatlah mereka dengan laknat yang agung, dengan laknat yang besar. Bisa jadi orang tuanya mau dimasukkan ke surga, enggak jadi, gagal dilebokne swarga gara-gara tuntutane anak. Mulane jenengan sing hati-hati didik anak niku supaya benjing dan akhirat mboten dituntut kalih anak-anake. Ketoke kok sedih ngono jenengan. Rumangsa nggih. Kuwatir nggih. Tasik wonten kesempatan kok niki jenengan
tasik diparingi kesempatan kalih Gusti Allah didik putra putrine kanthi sae. Anakku wis rabi, wis omah-omah dhewe. Lho kewajibane wong tuwa mbimbing anak niku nggih sak teruse. Selama tasik sugeng, selama tasik gesang, wong tuwa tasik nggadah tanggung jawab dampingi putra putrine, mbimbing putra putrine. Aja diculno-cul Bu, senajan putra putrine sampun keluarga. Anakku wis ndek putu kok. Ya senajan anake wis ndek putu niku statuse kan tetep anake jenengan, nggih. Lak mboten wonten mantan anak. Nggih. Ngapunten sing hubungane kalih putra putrine kirang sae kudu diperbaiki. Ampun ngantos hubungane wong tua karo anak niku elek. Niku mangke padha lorone niku. Padha lorone. Wong tuane ya lara, luweh-luweh anake tambah lara. Mosok sampeyan seneng duwe anak uripe lara donya akhirat. Jarene wong tua kae tega larane ora tega batine. Sak geding-gedinge wong tua karo anak niku mboten angsal terus anake diculno-cul berarti jenengan lepas tanggung jawab. Niku mangke tuntutane ageng. Matur suwun jenengan ikhlas nderek ndongaaken ibu kula, mbah-mbah kula sedaya sekaligus kita niati ndongaaken dhateng sedaya ahli keluarga panjenengan, tiyang sepuhe panjenengan, mbah-mbahe panjenengan, buyut-buyute panjenengan sak mendhuwur siang menika niat dipun dongaaken sesarengan. Mugi-mugi amal kesaenanipun, amal ibadahipun dipun tampi dening Gusti Allah. Kesalahan lan dosa-dosanipun sedaya mugi-mugi dipun ngapura dening Gusti Allah. Mugi-mugi dipun tebihaken saking fitnah lan azab kubur, dipun bebasaken, dipun slametaken saking siksa neraka sedaya. Muga-muga dipun golongaken dados ahli swarga. Lah kula panjenengan benjang yen sampun wayahe nyusul mrika, terus jenengan nggih gadah rencana badhe nyusul mrika. Kapan? Nah, muga-muga saged dikumpulaken ten alam barzahe, dikumpulno ten kene raudhatun min riyadil jannah, ten taman-taman swarga, ten akhirate nggih kumpul sareng-sareng wonten swarganipun Gusti Allah. Rencanane lak ngoten to nggih. Alhamdulillah. Niku sami kok kalih rencanane Gusti Allah. Rencanane Gusti Allah kula jenengan niki yo badhe dikempalaken kalih keluarga. Sing penting setelane iman sami. Monggo mau suratul Fatihah niat hadiah donga soalnya sing paling diarep-arep tiyang ten alam barzah niku nggih donga. Badhe sampeyan kirimi napa nek mboten donga? Kirimi gethuk ya wis ora doyan. Dikai tahu bulat ya paling sing mangan ya cah ngarit. Ngirimi BLT, ngirimi bansos mriko niku nggih rupa donga. Ayo dikirimi donga sedaya ahli keluargane kanthi niat ingkang sampun kasebat kala wau. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu sedaya ingkang kula hormati, biasane ngaji rutin ngeten niki sing nderek kathah sampai niki mboten muat ngajenge griya niku nggih mboten muat sampai tekan halamane Mbah Kas kono. Soale niate nyambangi anake. Sakniki wayahe lare-lare liburan. Kalau wingi dinten Jumat lare-lare liburan semesteran, kalih minggu ten griya lare-lare. Kula niku wingi nggih kaya ora patek eling nek tanggal 8 ki bocah-bocah wis liburan. Niat hormat haul ibu kula, haul ummahat. Biasane kan sak badane maulid dan haul masyayikh. Ulane ya wis pokok sak tepake karep kula kersane ringkes dibarengaken kalih ngaji rutine ibu-ibu. Dadi mboten usah repot-repot gawe undangan. Ngeten iki kula nggih rada sedih. Maksudnya tim perdapuran masak ngoyo gawe berkat lumayan kathah, tibake sing melok ngaji mboten kados biasane. Biasane kuwathah soalnya ketambahan wali santri. Wali santri keng pundi-pundi don dugi nek pas wayah jenengan ngaji rutin. Berarti iki saiki ketara. Ketara nggih. Meloke ngaji niku sampingan. Intine nyambangi anake. Jane kegeknane kula nggih pun ngertos wong tekone jarak keri. Mosok ngaji orang nggawa kitab kok nggawa kerdus. Nah iki kan sepi mboten enten kerduse. Belas ora enek. Ya celing nyekeli kitab karo tas sing rondok gedheke mbok menawa enek jajan sing kena diadahi tas. Kula eling gek biyen ngaji rutinan niku tak paringi dahar. Ngono ku angger bar rutinan piringe kok kalong ae. Piringe kan apik to Bu, aku tuku nom Bali gek biyen. Piringe niku teko rotan terus dikai kertas minyak dhuwure. Kan apik piringe niku. Mboten usah korah-korah. Wong keng ngene rotan, keng penjalin niku lho. Heeh, wenteng apik. Kuwi diadai tas kan ra ketara. Neng sing ora diadai tas aku roh. Wong wedok digembolno wetenge kan rumangsane meteng ngono ae. Makane aku sing nggawa tas gede-gede iki curiga aku. Lah wong ngaji kok nggawa tas samono gedene iki lho isine apa njajal. Ape pamer tas ya ora merek. Masyaallah. Ngeten Bu nggih kula tak. Ya Allah. Kula lenggah nyantai ngeten mboten napa-napa nggih, ngapunten. Sak penake. Nun sewu. Tiyang ten kene alam kubur niku keadaane nggih mirip kalih ten donya ngeten iki. Ngene iki sampean aja kathek ngomong lah rasa ngandel wong dhek ya urung tau rono kok. Engko nang sampeyan ngono. Soale kula ngeten iki nggih diceritani wong. Aku diceritani wong terus kula critakno jenengan. Kok diceritani wong? Nek guruku ya dudu gendruwo. Guru kula nggih wong, kula nggih ngaji. Kula nggih nate mondok. Mbah tenanan mbah ora tapi nggih nate ngaji kalih guru-guru kula. Dadi ten alam kubur niku
keadaane sami kalih ten alam donya. Nek ten donya niki ana wong sing uripe iki ayem, seneng, tentrem, bahagia, sehat, tur sugih, apa-apane cukup. Ten alam kubur nggih ngoten. Ana wong niku ayem, seneng, tentrem, bahagia, sehat, nang sugih ten mrika. Apa-apane cukup. Ya niku tiang-tiang sing sering oleh kiriman bansos, oleh PKH, oleh BLT. Ngeten niki jenengan lak ngirimi bansos mrika. Ngirimi BLT mrika. Sampeyan nek nampa BLT bansos ngoten niku seneng napa mboten? Seneng kok sampai jane ora berhak bareng ya usul le. Aku kok ora oleh. Padahal jane ya ora kekurangan ya kecukupan wisan. Tanggane oleh bansos nang di era oleh ngono iso protes. Enten mboten sing ngoten niku? Wong ya teko. Kudunge rupane piye? Biru dongker ketoke. Sami keluarga kula sampeyan sing ten alam kubur mrika nek angsal kiriman donga ya seneng seneng wazdadu wujuhahum bayadha wa isyraqa. Saking senenge niku dawuhe Kanjeng Nabi, wajah-wajahnya bertambah putih bersinar saking bahagiane. Wong nek bahagia niku kan ketinggal di delok teko wajahe kan ketinggal. Wong bahagia niku nggih. Kanjeng Nabi nek gambarno wasdadu wujuhahum bayadha wa isyraqa. Wajahnya bertambah putih, bertambah cerah, bercahaya. Isyraqa niku mencorong. Niki lho wong sing atine ayem karo sing mikir kreditan ketara. Kuwetara guyune beda. Dadi guyune wong mikir kreditan niku kaya tertekan modele. Ora iso los. Ketara. Mulane sampean ra usah kadek ra ngaku. Sampean ki pas wayah ayem apa pas wayah kepikiran, pas wayah sedih niku ditingali saking wajahe ketara. Wong nek ayem niku wajahe cerah. Senajan wonge ireng kaya aku ngene iki. Tapi kan disawang ki sedep ngono modele. Buktine gek meng sampean ya kaya ora kedip nek masih aku. Sing penting ojo bandingno mbek bojone sampean. Adoh. Aku lebar masih abah terus masih pakane iki kok. Engko nang sampean ngono ra oleh. Nggih. Ten donya niki enten wong sing uripe niku sedih. Nelongso. Terus
donya. Nek nggih, nun sewu ngapunten. Niki setelan otomatis, Bu. Angger wayah jame nggih muni ngeten niki ngaji. Oke. Jadi niki setelan otomatis. Kapan wayah jame mesti ngaji. Ngeten niki yo peringatan kanggo kula sampeyan. Sing ora wong ae iso rutin disiplin istiqomah. Angger wayahe ngaji yo ngaji. Sing wong kok ora iso. Sing wong kok ora iso. Kula ngeten iki angger kapan nenten ngeten iki ngaji, ya Allah. Iki sampeyan sing mlebu swarga iki spekere iki aku. Asli aku ngono, Bu. Lah aku ora tau maca Quran spekere maca Quran terus, spekere ngaji terus. Iki sing mlebu swarga ya spekere sampeyan. Iya. Aku iki mau mikir ngono. Masyaallah. Pun nek putra-putrine api-api ahli ibadah niku wong tuane ten alam kubur mriku nggih suwehat seneng ayem nang sugih. Tapi nek anak-anake ten donya niki nakal-nakal ahli maksiat ngoten niku tiyang sepuh ten alam kubur nggih nelongso sakit-sakiten melarat ngono modele. Makanya Kanjeng Nabi pesen ittaqullaha fala tu'lu mautakum. Ki padha takwa nang gone Gusti Allah. Dadi wong apik terusno lek mu dadi wong apik. Aja pisan-pisan nglarani keluargamu sing wis mati. Nglarani keluargane sing wis mati niku maksude piye? Nggih ten donya niki ahli maksiat niku padha karo nglarani keluargane sing pun pejah mergo ngirimi siksa. Ning donya senengane ngrasani wong ae. Enten napa mboten? Wonge ya kulino melok ngaji. Ya Allah, sing ndi ya wonge? Kuwi to sing wonge guyu karepe dhewe kuwi to. Ngono ku sampean padha karo nglarani wong tuane sing pun pejah ten mriko. Ya Allah. Bu, sampean ketoke kaya mikir. Apa nek ngomong kok maleh ngono to? Ya ora kok, ya ngene iki wayahe ngaji bab kematian. Asline kula nek diundang ceramah ten pundi-pundi niku paling susah nek diundang acara hall, Bu. Mergo diundang acara hall niku otomatis nerangno kematian. Kula nek diundang ngaji acara haji umroh biasa, kula pun gadah pengalaman haji, pun gadah pengalaman umroh, iso cerita. Kula diundang ngaji acara haflah pendidikan anak, kula nggih pun gadah pengalaman didik anak, ya anak kandung, anak asuh, anak-anak didik, saged cerita. Kula diundang ceramah acara walimatul khitan biasa, kula nggih gadah pengalaman mpun nate sunat senajan kapok trauma moh baleni neh. Kula nek diundang ngaji acara ngantenan walimatul arus kula nggih mpun gadah pengalaman nikah berkeluarga, iso cerita. Tapi lek diundang ngaji acara hall acara kematian kula sedih, soalnya kula dereng gadah pengalaman mati. Apa maneh sing didepi kaya saiki iki wonge pinter-pinter, maksudnya pinter mbantah. Ngono tak ceritani
kono alam kubur ku ngene, kono akhirat ku ditimbang amale, dihisab, enek nguwot, enek ngene. Iki wong iso ngene. Lah, dhek rong tau rono kok. Mulane ya wis kula critani mawon. Ngeten Bu. Wong niku nek ten donya niki sregep kirim donga, sregep ndongakno keluarga sing pun kapundhut, benjang wayahe jenengan kapundhut nggih otomatis kathah sing ndongakaken. Amin napa? Gelem ndongakno ya nek pas rutinan tahlilan, nek pas undangan, nek dhewean ning omah nganggur-nganggur nate mboten. Bar salat paling ya Fatihah ngono ae. Wis. Saiki sampeyan sregep ndongakno keluarga sing pun seda, benjang wayahe sampeyan seda nggih kathah sing ndongakno sampeyan. Saiki sampeyan kok ora tahu kirim donga, ora tahu ndongakno sing pun seda, benjang sampeyan nek wis seda mati ngono ae sampeyan kok seda. Namun lek pun meninggal ya ora patek ana sing ndongakno sampeyan. Ngono lho Bu. Terus keuntungane niku ngeten. Wong ndongakno sing pun seda niku bales didongakno malaikat. Kaya ngeten iki sampeyan ndongakno sing sampun seda. Malaikat ndongakno sampeyan walaka misluma da'autahu. Sampeyan ya tak dongakno padha karo dongane sampeyan nanggone wong-wong sing wis mati. Ngono. Contoh ya. Mbak Mok niki kan koncoku SD. Kan niki sekedap melih pecah. Lih. Mbak Sri misananku, Mbak Yu niku nggih sekedap melih nggih pecah. Mbak Rum nggih sekedap melih pecah. Kok sekedap melih? Ono donya mek sekedap. Kula yo nggih, tapi ketoke dhisik Mbak Rum ketoke. Ketoke. Umpama nggih Mbak Rum niki pun pecah. Ya Allah ngesakno Faisal yatim ngene. Terus sampeyan ndongakno, ya Allah bocah apike ngono mati padahal ge ingin lagi melok acara khol, melok hadroane cah pondok. Ya melok adang bereng, ya Allah insya Allah nek saiki wis mati jenengan sepura Gusti dosa-dosane Mbak Rum. Ya Allah ngasih melak dudon. Ya Allah Gusti jenengan sepura dosa-dosane Mbak Rum. Ngono kuwi sampeyan bales didongakno malaikat. Nggih Bu, sampeyan nggih tak dongakno dosa-dosa sampeyan di ngapura Gusti Allah. Ya Allah jenengan welasi Mbak Rum, paringi jembar kubure. Ngono kuwi sampean ya didongakno malaikat. Nggih Bu, sampeyan nggih kula dongakaken diwelasi Gusti Allah sok nek wis wayahe dijembarno kubure sampeyan. Lah keuntungane ten pundi? Dongane malaikat niku mesti mandi. Lah nek dongane sampeyan kan urung karuan mandi. Dongane malaikat niku mesti diterima. Nek dongane kula sampeyan kan urung karuan diterima. Nggih. Nah niku untunge ndongakno wong sing pun pejah.
Kula sampean oleh donga teko malaikat mesti keterima, mesti mandi. Nek dongane kula sampean urung karuan keterima. Soalnya kadang-kadang dongakno ki la ilaha illallah astagfirullah hal azim astagfirullah hal azim alah ra ning berkate kok suwe men nek tahlil. Ngono kuwi kira-kira keterima napa mboten? Wong sampean kadang-kadang tahlil iki karo biji sing ngimami la ilaha illallah apa suarane cempreng. Pa tahlil kok lagune ra penak blas. Pa tahlil kok ngantukno wong lho. Ngono ku kira-kira diterima napa mboten? Lho, wis to ngono-ngono ndah. Sampeyan ki oleh donga teko malaikat. Masya Allah, kaji supingah. Lek ndongakno Pak Kaji Sakur kok sampai kaya ngono. Pancene ya gek piye-piye wong jenenge bojo ket mulai Joko Loro. Ya Bu Kaji Supingah sampean yo tak dongakno. Ngono ketoke sampean gak wis pengen nyusul rono to Bu Kaji. Ngono. Ngono. Masya Allah. Allah ya karim. Bu. Lah terus tiyang ten kene alam barzah. Niku napa ngerti nek dikirimi donga? Ngerti. Napa krasa nek dikirimi donga? Krasa. Dadi ngeten nih. Sing ten alam kubur niku ngerti keadaane kula sampeyan sing tasik ten donya. Tapi kula sampeyan mboten ngerti keadaane sing nakono. Kula nate nerangno ngene iki ana sing takok. Dalile, Bah? Ora usah dalil-dalilan, dalile TV apa ngono. Sampeyan nek ndelok TV kae, sampeyan kan ngerti sak polahe wong sing nang jero TV. Tapi wong sing nang jero TV kan ora ngerti sak polahe sampeyan, nggih. Wis kuwi golek dalil kok angel-angel. Ya wong nang jero TV wahing ya sampeyan yo ngerti. Sing nang jero TV ketip-ketip sampeyan yo ngerti. Dadi sing ten alam kubur iki ngerti sak polahe sampeyan, tapi sampeyan ora ngerti sing nang kono. Ya nek sampeyan karo bayi sing tasik ten kandungan sampeyan padha ora ngertine. Sing no kandungan ra roh sampeyan, sampeyan ya ora roh sing no kandungan. Tapi nyambung. Dalile apa? Radio. Lah iya sampeyan nek ngrungokno radio kan padha ra roe. Nggih to? Tapi sampeyan krungu. Dadi nek sampeyan hamil kira ngerti bobot. Kira ngerti. Terus sampean maca Quran niku bayi sampean sing ten kandungan niku nggih krungu, nggih ngrasakno padha karo sampean ngrungokno radio ngoten niku lho. Ngono Bu. Mulane nek pas hamil niku kan ngaji, kan maca Quran, kan zikir, kan donga. Ngono. Ndangdut koplo ae sing mbok rungokno. Niku bentuk karaktere bayine sampean. Ngoten no? Paham nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi nek mboten ngerti Kanjeng Nabi mboten merintah napa niku salat jenazah, mboten merintah uluk salam. Kula sampean lewat kuburan niku diperintah uluk salam. Nggih. Iki nek wong sing mboten paham, bento to piye? Salam nang gone pathok jare. Iki sing bento ku ya sing ngomong bento. Jadi pendengarane wong sing pun ten alam barzah itu jauh lebih tajam daripada sing ten donya. Indranya lebih tajam. Mulane wonten hadis Kanjeng Nabi dawuh, idza marartum 'alal maqabir, sampeyan ki nek liwat kuburan dikongkon ndongakno ten kene ahli kubur dikengken uluk salam. Ngono. Sahabat-sahabat tanglet.
Lah niku ahli kubur napa pireng? Hal hum yasmaun. Napa niku ahli kubur padha jawabi hal hum yujibun. Dawuh Kanjeng Nabi, "Na'am." Iya. Hum yasmaun. Mereka semua mendengar. Wa hum yujibun. Mereka semua menjawab. Walakinnakum la tasmaun. Tapi sampeyan ora krungu. Umpama sampeyan krungu, mlayu nek iso, nek ra iso ya sompoken. Jajal misalnya sampean lewat kuburan terus assalamualaikum ya ahlal kubur, terus jawabi waalaikumsalam mbak mampir, piye sampean? Lah iya asline krungu pol. Lah nek ra krungu Kanjeng Nabi ra ngarah merentah ngoten no. Mulane sampean nek uluk salam nggih alon-alon mawon pendengarannya lebih tajam. Assalamualaikum daro qaumin mu'minin wa inna insyaallahu bikum lahiqun antum salafuna wa nahnu bil asar. Sampeyan assalamualaikum ya ahlal kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Pun alon-alon mawon wis krungu kabeh. Soalnya nek wong loro lewat kuburan sing siji salam assalamualaikum jere kancane bantere. Lah kuburan sakmene ambane kok ini alon-alon sing pojokan kono ora krungu jere. Wis pelan-pelan niku pun kepireng ponan. Ngoten no. Nek sampeyan nuluk salam, we ahli kubur don jawab. Sampeyan ya dikirimi salam, marhaban wa ahlan bikum. Salamun alaikum tibtum. Ngoten. Selamat datang Lek Sriati. Selamat datang Lek Sriati. Lek Jut bareng ya melok jawab. Selamat datang sayang. Kamu sekarang sudah tidak bisa nyelatu aku lagi ya? Aku kangen celatuanmu sayang. Ndang nyusul rene toh. Nggih. Jadi marhaban wa ahlam bikum. Salamun alaikum tibtum. Selamat datang Lek Sriati. Selamat datang. Sampeyan tak dongakno muga-muga selamat. Matur suwun aku sampean dongakno. Ngoten. Tapi sampean lewat kuburan kok sampean mboten dongakno, mboten nuluk salam, mau wangkel-mangkel ahli kubur niku. Ngomongin ngene, waihakum fantadhiru sa'atakum. Ngono. Waihakum. Yun Yuni bojone Yono, kowe lewat kene kok ora gelem ndongakno, ora gelem muluk salam, titeni kowe nek wis nyusul rene ngono. Mulane kula nek lewat kuburan niku mesti kula uluk salam, Bu. Mergo kula ngerti niki aku moh dipisoi karo ahli kubur. Aku wedi aku. Nek ora uluk salam dipisoi kok. Mulane aku anggar liwat kuburan ya assalamualaikum. Nah aku meh bendino kula Bu ngliwati kuburan niku. Bendino wong penggaweanku wiritan wirawiri turut ratan. Kadang bendino, kadang sedina ngliwati kuburan 5 6. Anggar liwat ya assalamualaikum. Wis tak singkat ngono ae wong aku numpak mobil kula. Kan banter. Kuburan wis assalamualaikum wis ngono ae. Apa tak lengkapi assalamualaikum daru qaumin mu'minin inna insyaallah keliwat wesan. Aku kuwatir nek jenazah ngetutno aku apa jawabi. Tak singkat ngono. Sampai niki tak critakno ten pundi-pundi. Kula nate mantun ngaji king daerah Malang. Wangsul niku kan lewat Jombang. Lewat dalane moe enggak munggah medun. Kula nek wis mulih ngoten niku ten mobil turu kula. Kesempatane turu nggih ngoten niku. Pas dalane ngronjal ngelilir glodak
nginceng kok cendela kok patok kuburan. Wis saking kulinane ya mbek gayer-gayer. Assalamualaikum. Jarene supirku, "Bah, kuburan Cina niku." Aku nih, ya wis kadung kok. Padung. Jawab itu orang, jawab ya. Hanya. Ha, kowe orang salah alamat, ha. Piye nek jawab ya. Masya Allah. Bu, lagi kena apa to? Kula sampean kok kudu kirim donga ten kene sing pun sedo. Mboten napa-napa nggih rondok dangu. Wong tak rungokno MC-ne mau idhah hasanah. Ngono, ngapunten MC-ne sek belajaran. MC-ne mboten ngulino basa Jawa. Kan mulai alit ten mriki ten kene sekolahan. Lek acara-acara ten pondok, acara ten sekolahan niku kan nganggo bahasa Indonesia, Bu. Nggih pun kula ulangi lare-lare niku. Tujuane ngeten iki, nek pas misale ten griya enten acara terus disuwunken MC, disuwunken sambutan, kersane saged ngangge basa Jawa halus. Tapi yang namine lare, Bu, tasik belajar. Niki wau basane ya wis campur aduk ra karo-karuan. Bahasa Indonesia, basa Jawa sing kaping sepindah, kaping pira wis wong pancene tasik belajaran. Nggih pun apik pun gelem ngangge basa Jawa. Karepe kan menyesuaikan. Ndek niku kulino bahasa Indonesia. Terus sakniki sing didepi ibu-ibu apa dijak bahasa Indonesia. Kuwi kaya Dekas, Mbah Kas, Mbah Ton itu kan ra ngerti. Iso salah kabeh engko. Mbah Ton tau ditakoki wong, "Mau kemana Mbah Ton?" "Saya mau merana." Wong ape merono mau merana. Maksudnya kan ape merono iso kleru, saya mau merana. Ngono kuwi njajal. Tahu Dekas iki bar ngaji kan omahe peteng wayah mendung. Lampune lo peteng. Niki sapa jenenge Faisal dikandani, "Sal, itu lampunya dikakkan." Kok peteng kayak gini toh Sal, dikakkan itu lampunya. Ngono. Lha piye wong mulane MC-ne mau ya nganggo basa karepe, nganggo basa Jawa, tapi yang tasik belajar nggih lumrah to wonten salahe. Kula sing wis kulino ngoceh ceramah kadang-kadang nggih salah. Mboten kadang-kadang nggih gelek keliru omongan kula, gelek salah omongan kula. Saya yang udah sering ngoceh kemana-mana, itu aja omongan saya sering salah, apalagi anak saya yang baru belajar. Ten di ngapunten nggih nek salah mature ngapunten. Kula piyambak nggih ngoten, sering salah ngomong niku. Mulane ya saiki ya kudu hati-hati ngomong saiki. Insyaallah kowe rasa mancing-mancing kowe. Sampluk terbang pisan ngoten niku Bu. Ya Allah, ya karena semoga-moga diparingi selamat sedaya. Ngoten niku nggih wis ngaji wae. Allah ya Karim ya Allah. Ngene. Mbak Yun gawe ngawiti ae. Ngeten. Subhanallah. Masya Allah, Masya Allah. Kene apa to kula sampean kok dikon kirim donga. Ngeten. Kanjeng Nabi dawuh, "Annasu niyamun wa idza matu intabahu." Menungso nang donya iki do turu. Sok nek wis mati lagek nglilir, lagek tangi, lagek melek. Mesti bingung sampeyan. Aku kawitane
maca hadis niki nggih bingung. Iki piye maknane hadis iki? Menungso nang donya iki padha turu. Sok mben nek wis mati lagek ngelilir, lagek melek. Lho, padahal nek umume kan kuwalik. Menungso nang donya iki melek. Sok nek wis mati turu. Lah ngono to? No, kadek sampean yo gelek krungu pujian. No alam kubur kuwi kaya turune nganten anyar, ya toh? Mbah ra dirungokno aku ngomong. Kae le pujiane wong gek biyen kae. Lamun sira yen wis mati mungkar nakir anakoni. Kalau sampean nek wis mati ku ditakoni karo malaikat mungkar nakir. Lamun bisa anjawabi, nek iso jawabi pitakon kubur kaya iki. Sak teruse kaya nek iso jawab ranjang swarga anekani, dikirimi ranjang teko swarga, permadani dari surga. Keadaannya piye? Nganten anyar kang wis mati. Dadi koyo nganten anyar. Masya Allah, lek ru ambek lek munib ya halah ya golong-golong ngono kono. Tenan kuwi. Ngom saiki lek munib disentaki bendina. Delok to nek mlaku sampai miring-miring. Kaken disentaki. Kaya nganten anyar. Tapi ngono nek ra iso jawab piye? Lamun gak bisa anjawabi iko blesat dicepet bumi. Masya Allah, dicepet bumi sampai tulang rusuknya igone meledat kabeh. Ya ora wedi sampean. Gek biyen ngono ku dienggo pujian. Dienggo pujian karo ngelingno masyarakat, ngelingno anak putune. Pitakone piye kae? Sapa iku pangeran ira? Gusti Allah pangeran. Kayak pian sing guwelek pujian ngene iki nang masjid Lek Jut. Bojone Lek Sriati. Kuwi asline ngulangi bojone dhewe teh. Eleng Lek Sri. Eleng mboten. Eleng mboten. Oh eleng bah eleng. Kula lho sampai sakniki Lek Sri, tasik terngiang-ngiang azane Lek Jut. Srewegep azan nang masjid kaya piye. Ngono kok mbok sentak iya. Getun tau saiki sampean. Ya Allah, Pak. Ngono. Nyentaki terus tapi ya dadi gopar, dadi mbah. Le. Nek pahaman kita saiki kan non donya iki melek, nek wis mati turu. Tapi Kanjeng Nabi nek dawuh kok diwalik. Non donya iki turu, nek wis mati melek, ngelilir. Maksudnya piye? Le. Urip sing sejati iki ya urip sak badane mati kuwi. Sami Bu, kula kaliyan jenengan sami. Kula pertama maca hadis niki nggih bingung. Kanjeng Nabi kok dawuhe annasu niyamun wa idza matu intabahu. Menungso nang donya iki padha turu.
nek wis mati lagek do nglilir, lagek do melek, lagek do tangi. Kok diwalik ngene ambek Kanjeng Nabi? Ternyata itu kalam majazi, butuh penafsiran, butuh pemahaman ekstra. Niki pentingnya ngaji. Jadi leh maknani ayat Quran, maknani hadis, mboten nangsal ngawur, mboten nangsal sembarangan. Kudu betul-betul dicerna, difahami dengan berbagai piranti keilmuannya yang lengkap. Maknane nopo? Maknane niku urip sing sejati kuwi turu ta melek? Melek, kuwi urip tenanan. Berarti urip sing sejati, urip sing tenanan niku setelah kematian di alam dunia. Non donya iki digambarno turu. Kehidupan alam dunia ini kehidupan majazi, kehidupan yang seolah-olah. Kehidupan sing nek jere wong kene kaya-kaya padahal rung mesti. Mulane aja gampang kena pengaruh tentunya niki nek mboten ngertos asline. Urip nang donya iki kathah-kathahe mek kaya-kaya. Sampai kenikmatan donya iki ya kaya-kaya. Kenikmatan donya iki kaya-kaya padahal alah njekethek tibake mek ngene ae. Donya niku ngoten. Kaya sampean wayah poso ape buka ngono kae kan wetenge luwe lesu kaya-kaya engko nek wayah magrib tak entekno kabeh. Bareng wis wayah magrib tenan alah njekethek tibake ya mek sakmene ae. Ngoten niku urip nang donya iki ngoten niku. Kaya cah-cah sing saiki sik pacaran kaya-kaya dunia milik berdua. Ya toh? Kaya-kaya saiki lho seia sekata, sevisi semisi, sehidup semati. Aku tahu apa yang ada di hatimu, engkau pun tahu apa yang ada di hatiku, sehingga aku tahu apa yang kau mau, engkau pun tahu apa yang ku mau. Kaya-kaya bareng wis dadi bojone tenan. Lho nggih to? Urung dadi bojone, Masya Allah. Kelek kecut rasa jeruk. Entut jere ambut duren kok. Dadi bojone tangi turu angop no pinggire mendem. Lho nggih mboten? Oh, yes. Nek urung dadi bojone ya senyum-senyum, padha senyume, padha senenge. Nek wis dadi bojone akeh ndi senyum karo nyaprut. Nek urung ngomongnya halus-halus, nek wis dadi bojone akeh ndi ngomong halus karo sentak-sentakan. Ya kaya-kaya ngono kuwi nikmat nang donya. Bu. Dadi urip nang donya ki mek kaya-kaya. Padahal ya urung mesti. Tibake mek ngono ae. Ngoten lho. Sampeyan nek rohaning wong numpak mobil apik, alah ku ya kaya-kaya wong sugih. Tibake ya njekethek, kreditane urung lunas. Lek gak ngono rentalan, nyewa. Ngoten lho. Nggih to? Urip nang donya ki ngono kuwi. Nek eneng ibu-ibu sregep melok ngaji, sregep yasinan, tahlilan ya kaya-kaya anti nyelatunan. Alah tibake ra leren-leren nek nyelatu bojone. Wonten napa mboten? Wonten saiki bojone wis mati ra kuat. Ya Allah. Ya ngono kuwi Bu. Nek ana wong wedok sregep maca Quran iki kaya-kaya anti rasan-rasan. Padahal juara. Ngono ku Bu. Nek ana wong pinter ceramah, pinter dalil, kaya-kaya iso nglakoni isi ceramahe. Alah rasa guyu. Kowe padha karo ngenyek aku kowe. Lho, pancene urip nang donya ki mek kaya-kaya. Kaya ana wong nang pinter ceramahe, pinter dalil kuwi kaya-kaya iso nglakoni isi ceramahe.
Padahal nggih ya ngono kuwi Bu. Mulane kula ya mboten kaget kadang nek sing biji lah paling ya ngoceh tok. Ngono ku dhek ya iso ngono to ora. Paling ya ngoceh tok. Rasane atiku iya. Pancene iya. Apa ora ngakoni piye? Aku sering ajak-ajak wong tahajud nek bengi tahajud, aku dhewe warang-arang meh ra tau. Ndek. Tapi ya ora kabeh ngono kuwi Bu. Ayo sedekah, aku ya tetep latihan. Ben kok ora kabeh-kabeh mek ngomong tok. Engko nang mbok anggap kabeh mek ngomong tok. Berarti abah saiki nek ceramah ya tibake ya mek ngoceh tok. Ya ono sampean nek pengen roh asline ya takokno tangga-tanggaku. Sing paling ngerti tanggaku. Tapi yo tangga-tanggaku sing rondok seneng ambek aku. Sing rondok soalnya sing seneng tenanan ketoke ra eneng ngarepe omah plek ile ya ora patek seneng ambek aku padahal anake yo ono kene ngono kuwi sampean nek pengen roh aku piye asline yo takok tangga-tanggaku ki le piye ya maksude tanggaku sing rondok seneng ambek aku contone kaya Mbak Mia ndi wonge rondok seneng ambek aku ngono gue takok ngapunten sampean takok sik ngenteni sepeda motor liwat kuwi yo misananku kuwi asli sing liwat Pak Enan Dipah kuwi delok iso liwat kene ambek mekekeh banter entah to wong misananku dhewe misananku kuwi bojone yo ana kene ya bojone ana kene tukang adeng ambek tukang ngrameni pawon kuwi anggere kumpul karo adike sing omahe kanor ya masyaallah donyane iki ramene ra karuan sampe eneng wong ape ngaji Quran iso leren gara-gara mbah ketok apa ngono ya Allah Bu ngapunten nggih sampeyan nek pengen roh asline aku yo takok to tanggaku ngono nek sampean takok aku yo tak jawab apik-apik tok to tak jawab apik-apik tok tapi sampean takok Dek abah ki asline piye to ngono wonge tapi yo tanggaku sing rontok seneng ambek aku ya Allah ya Karim Masya Allah ngeten iki Bu cobane wong kakean ngomong iso nglakoni sing diomongno ta ora ngono lho tunggale enek wong dadi panitia pinter narik urunan olehan nek kon narik urunan ya mek kaya-kaya kadang-kadang dhek ra melok urun ra bayar tambahan wis penggaweane Mbak Rum ngono kuwi kongkon nandum dhuwit mbah konggone sapa ngono kuwi nek wonge ra eneng tambah suweneng tambah dipek apa maneh kathek lah wonge ra milih kuwi kok ora tak ndumno ngono mulane yo bathine akeh kowe ngono nek enek wong budal ngajino kene iki ya mek kaya-kaya ngrungokno ngaji tenanan melok ngaji tenanan padahal ya ra kabeh ngono kuwi eneng sing mata-mata eneng sing mata-mata engko bar ngene terus laporan nah aku ngoten niku pun siap kok Bu kula pun siap dimata-matai kulino ket biyen kula niki dimata-matai kalih malaikat raqib atid kula wis sadar dadi kula nek enek sing mata-matai kula mpun biasa aku ket biyen wis dimata-matai karo malaikat raqib atid apa maneh sing mata-matai trimo Bu Guru Musripah
enteng. Kowe to nang kandakno Pak Sajudi. Bar ngene engko tok mah, Pak, aku neh kok Pak sing kenekan, Pak. Ora apa-apa to wong ya ngono-ngono ndah ya mbok deku. Lha aku nek nyeluk kowe mbok dhewe, kuwi misanan tuwek karo ibuku. Ngono. Aku diarani ponakan durhaka ora apa-apa. Ngono, insyaallah ya ora patek kualat nambek wong kuwi. Ya Allah. Le, urip nang donya ki mek kaya-kaya ngono. Mulane Kanjeng Nabi nek pesen la ta'jabu bi amalil abdi hatta tamduru kaifa yukhtamu bih. Sampeyan ora usah gawok karo amale wong sing mbok anggap hebat. Biasa mawon. Kula baleni melih. Sampeyan ora usah gawok, ora usah takjub, ora usah heran, ora usah nggumun karo amale wong sing sampeyan anggap hebat, amale wong sing ketoke hebat. Entenono besok matine piye? Ya Allah. Mergo apa? Seringkali amal sing ketoke hebat niku mek kaya-kaya, ternyata sejatine mboten hebat, hakikate mboten hebat, mek tampilane tok, mek kaya-kaya. Ngendikane Kanjeng Nabi, sampeyan nek pengen roh asline enteni sok bagaimana dia diakhiri kehidupannya. Matine sok mben piye. Akeh wong sing uripe ketoke sae, ternyata matine tiba elek. Niku berarti asline wong elek. Ana wong sing ketoke nang donya ki kaya elek, tibake matine apik. Niku berarti asline wong apik, cuma tampilane kaya elek. Paham napa mboten? Lho kula nek maca hadis niki nangis kok, Bu. Kula selama ini tampilane ketoke apik. Padahal kula mboten ngertos asline apik tenan to ora. Ngertine sok mben nek kula pun mati, tapi bar Mbak Rum. Lho, ngertine asline ya kuwi. Kula saestu kula nek maos hadis niki, ya Allah ya Karim. Nelongso rasane, Bu. Mendingan wong-wong sing tampilane ketok elek tapi sejatine apik, timbangane wong sing tampilane ketok apik tapi sejatine elek. Merawasno saestu kula niku nek tampilane kan apik, tampilane duwe pondok, gratisi bocah-bocah sing ngaji, bendino kluyur ya pengajian, tampilane apik. Padahal demi Allah kula mboten ngertos asline apik tenan to ora. Nek aku dhewe sing dikongkon biji elek pol, sangingane sampean sing ora roh. Umpama tak hitung matematika, apikku karo elekku menurut aku saestu, Bu, kathah eleke sak pol-pole. Tapi sampean rasa tak dudohno elekku, tambah sampean ra gelem ngaji nggo. Apa kok ngaji ambek wong elek? Ngeten niki nggih terus dandani ngoten. Mulane Kanjeng Nabi nek pesen ngoten niku, ora usah gumun, ora usah heran karo wong sing tampilane ketok apik saiki, entenono sok mben matine piye. Mulane wong niku sing diperingati kematiane mboten kelahirane. Nggih. Nek nabi sing diperingati kelahirane. Soalnya nabi niku mulai lahir ngantos sedo bisa dijamin apike, mesti apik. Mulane lahir diperingati, mergo jaminan mesti apik. Tapi nek umume wong mboten kelahirane sing diperingati, dinteni somben matine piye, sida apik tenan to ora.
nek sampai mati kok ternyata apik baru diperingati, namine haul. Uripe apik tibake matine kok elek, mboten enten wong sing meringati haul. Kula ceramah mulai tahun pinten ngantos sakniki, nek pas undangan acara haul niku kula titeni sing dikholi mesti wong apik, ulama, kiai, bunyai, tiang-tiang sae ngoten. Kula dereng nate nampi undangan ceramah pengajian umum dalam rangka peringatan haul germo ngoten niku dereng nate. Sing diholi niku ya kiai, bunyai, ulama, tiang-tiang sae ngoten niku. Jadi nun sewu, bukan berarti hadis iki ngulangi kula sampeyan kon suudzon lho ya, engko salah sampeyan. Engko pas anggeraneng kiai, leh rong karuan apik. Ndek somben matine piye? Kowe padha karo matekno kiai. Bukan berarti kula jenengan diulangi suudzon ten tiyang, ampun salah paham. Mboten. Kita tetap harus mengedepankan husnudzon nek ten gene tiyang. Cuma kita nggak boleh apa namanya gumun berlebihan niku lho mboten angsal. Paham Bu nggih? Soalnya akeh wong sing ketoke sae tibake matine elek. Kuwi berarti asline ya elek ngono. Ana wong sing ketoke elek tibake pas matine apik. Niku berarti asline apik. Jong gumun-gumun nek wong ngono ku. Wa idza matu intabahu. Engko nek wis mati nembe dong lilir. Masya Allah. Anak-anak nanti anak-anak. Dan masuk dan. Allah ya karim. Sekedap dan nggih, nun sewu. Insyaallah niki karo SDM Polda Jatim. Dulur kula Komisaris Besar Polisi Ari Wibowo sekalian Ibu. Bunyai tolong lebetaken ten dalem. Kapok tak celuk bunyai. Lah melok grup hadroh kaya cah cilik-cilik. Lha kuwi sing pinggire bunyai Yuni kok gayane seragame padha gayane. Rekane seragame padha. Nggih. Ya Allah. Ngapunten niku dulur kula mulai beliau sik dados Kapolres Pati. Kula nek ngaji ten kene wilayah Pati, beliau selalu hadir, tapi mboten nate barengi kula. Dongsong nang isore wit gedang sandalan jepit. Beliau niku sederhana, simpel orange, terus pindah ten Mabes, terus pindah ten kene karo SDM Polda Kaltim Kalimantan Timur. Sakniki digeser ten kene Polda Jatim promosi jabatan, insyaallah lan nyuwun dongane panjenengan sekedap melih dados jenderal. Amin Allahumma amin. Kantun ngenteni pecah bintang tik delok engkas wis brigjen insyaallah beliau. Kangen dangu mboten panggih kalih kula. Ketoke ape ngekeki dhuwit ketoke. Aku iki kerasa nek ape oleh rezeki, tanganku keduten iki gek mangbu. Lah kok tibake nek tamu tenan masyaallah. Pun kula terusno nggih. Kula terusno. Jadi kehidupan alam dunia ini kehidupan majazi. Kehidupan yang hakiki adalah kehidupan sesudah mati. Kehidupan alam roh. Kehidupan alam roh mulai alam barzah sampai tekan akhirat itu kehidupan hakiki, kehidupan yang tidak mengenal jarak, tidak mengenal ruang dan waktu. Karena jenengan pami gadah mbah sedone ten kene Mekah pasti ndak umroh. Jenengan kirimi donga keng mriki nggih tembus nggih sambung, soale alam roh niku alam yang tidak mengenal jarak, tidak mengenal ruang dan waktu. Paham? Lah nek alam jasad kados sakniki
Itu alam yang mengenal jarak, mengenal ruang, mengenal waktu. Sampeyan ten gene Simo Bojonegoro, sampeyan gadah keluarga ten Kediri, ten gene Tulungagung, ten gene Blitar. Niku mboten saged sambung nek ora sampeyan parani tuk-tukan dipepetno jasate. Didekatkan jasate. Mboten saged sambung, nggih. Tapi nek alam roh mboten ngoten. Alam roh itu tidak mengenal jarak. Walaupun jarake ketoke adoh, tapi nek sambung jadi dekat. Itu alam roh. Walaupun jarake deket, tapi nek enggak sambung jadi jauh. Gambarannya kados hati. Hati manusia itu enggak mengenal jarak. Bapak Ibu jamaah sedaya, adik-adik santri, rungokno nak. Hati manusia itu kan enggak mengenal jarak. Walaupun badan, tubuh, jasad jaraknya jauh, kalau hatinya nyambung, cocok, jadi dekat. Walaupun jarak tubuhnya dekat, tapi kalau hatinya nggak cocok, jadi jauh. Gini apa mboten? Mulane enek omongan, Mbak, sampeyan ambek dulur sampeyan sing Surabaya kae adoh to erek, Mbak. Erek, bendina ya chattingan, ya teleponan, gelek video callan. Bojonegoro Surabaya dadi erek sebab atine cocok. Lah sampean ambek dulur sampeyan sing pinggir omah sampeyan kae adoh to erek, Mbak. Adoh petok era takokan. Nah, apa wong oleh arisan ya ora kecer. Sing Bojonegoro Surabaya lho erek. Sing pepet-pepetan omah dadi adoh. Kehidupan ruh seperti itu. Wau pun kula aturaken ten panjenengan bahwa kehidupan alam ruh itu manusia indranya jauh lebih tajam daripada kehidupan di alam dunia. Makanya kayak Kanjeng Nabi tahu ngendika, idza sami'tum siyahatikah lailan fas'alullaha min fadlih fa innaha ra'at malakan yanzil. Kalau kamu mendengar ada ayam berkokok malam hari, maka segeralah meminta anugerahnya Allah melalui doa. Karena ayam berkokok malam hari itu dia sedang mendengar, dia sedang melihat ada malaikat rahmat yang turun membawa rahmatnya Allah. Sampeyan nek kepireng wonten pitik keluruk bengi-bengi ndonga nyuwun kanugrahane Gusti Allah. Sebab pitik keluruk bengi-bengi niku pitike ngertos wonten malaikat rahmat mandhap beto rahmate Gusti Allah. Dadi sampean nek bengi-bengi kok ana pitik keluruk, krungu ana pitik keluruk, cukurukuk, kuwi asline uzkurullah. Dikongkon zikir sampean, ya Allah, utang lunas Gusti. Cukurukuk, ya Allah, duwe akeh Gusti. Cukurukuk, ya Allah, kula saged haji nggih Gusti, ya Allah. Cukurukuk, ya Allah, kula saged umroh, ya Allah. Cukurukuk, ya Allah, bojo kula ampun ndablek-ndablek nggih Gusti. Pokoke sampean ndonga nang Allah. Soale pitik kluruk bengi-bengi kuwi dene ketok enten malaikat mudhun. Lah ngene iki lek anggapane wong Jawa, nek krungu eneng pitik kluruk bengi-bengi jarene enek perawan. Kok adoh men to. Wong krungu pitik kluruk kok iki perawane sapa sing meteng. Wong Jawa iki ngono modele, kadang-kadang ya ora pas. Omah dileboni kupu jarene ape enek. Omahku ora dileboni kupu ya akeh tamu. Ngipi untune protol jarane apa ana keluargane sing
meninggal. Nek rontok kabeh untune. Enek perawan ngipiti Joko Tulo jarene kate badhe ketemu jodone. Lah nek rondo ngipiti Sundang Wedhus. Ya Allah. Wa idza sami'tum nubahal kilabi fasta'idz billahi minasyaitonir rajim. Sampeyan nek krungu ana asu juguk bengi-bengi, sampeyan nyuwuna pangreksa, mintalah perlindungan kepada Allah dari godaan setan. Fa innahu ra'a syaitanan yanzil. Anjing menggonggong malam hari itu dia sedang melihat ada setan turun. Loh, iki nek secara ilmiah Bu diteliti, pantas kalau ayam bisa melihat malaikat karena retina mata ayam itu mengandung sinar ultraviolet, kekuatan cahaya yang paling dahsyat, dan malaikat terbuat dari cahaya. Makanya mata ayam bisa menangkap malaikat karena mata ayam itu retinanya mengandung sinar ultraviolet, itu kekuatan cahaya yang paling hebat, sehingga matanya ayam bisa melihat malaikat. Lah retina mata anjing itu mengandung inframerah yang paling kuat. Inframerah itu kekuatan api. Lah setan terbuat dari api, mulane matane asu niku saged ningali setan. Loh, Kanjeng Nabi niku sebelum ada ilmu modern wis dawuh ngono iku. Wong sik gak percaya nggone Kanjeng Nabi. Yang jelas mata ayam lebih tajam daripada matamu. Ayo nang direkam diviralno. Kuwi ngaji kok matamu. Loh, aku kan pakai bahasa Indonesia. Mata ayam lebih tajam daripada matamu. Ayo nanti viral no. Kilo ngaji matamu. Bahasa Indonesia kok mosok diganti piye? Mata ayam lebih tajam daripada. Dek bahasa Indonesia ne piye? Nek irung hidungmu. Nek kuping kupingmu, nek mata lah iya, nek alis alismu, nek kuping kupingmu, nek hidung hidungmu, nek mata lah iya. Wes hati-hati saiki nek ngomong mata ya, ayo jeplakne. Mata anjing juga lebih tajam daripada Saman rawat dikualat mata no aku. Ya wes bahasa Indonesia ayo. Baleni pisan kas. Mata anjing lebih tajam daripada matamu dewe. Oh ngono. Ya Allah ya Karim. Wes Bu sing terakhir. Insyaallah. Jam 3:30 pun yang terakhir. Insyaallah kehidupan alam roh niku kehidupan sing mboten mengenal jarak. Mulane kae Bu. Nek ana jenazah dipikul, jenengan pun nate dipikul napa dereng? Dereng. Sampun pengen dipikul napa dereng? Sing jawab dereng ketoke didhisikno. Tak baleni jenengan pun ate dipikul napa dereng? Sampun pengen dipikul napa dereng? Jenazah niku nek dipikul sohat jerit Bu. Idza kanatil janazatu khairan, nek jenazahe apik sohat jerite ngene, asri'u bi, ayo cepet aku nang budalno, suwe men to, cepet.
karena dia pengen cepet menempati rumahnya yang baru, yang jauh lebih indah, lebih membahagiakan daripada rumahnya yang di dunia. Mulane ngrumat mayit niku mboten angsal suwe-suwe, dikengken nyepetno, segera dimandikan, dikafani, disolatkan, dimakamkan. Soalnya ndekne pengen cepet-cepet manggon ning kono. Jadi mboten angsal kok terus ini disemayamkan dulu sementara nunggu anaknya pulang dari Jakarta sampai 3 dino. Soalnya anaknya mulai ke Jakarta tok kene becak. Kurang sae. Sing sae niku nggih putrane ditelepon. Sampeyan iso cepet kira-kira tekan omah jam pira? Misale ya sebagai penghormatan terakhir. Ini putrane pengertian wis mboten napa-napa, kula mboten menangi ibu, mboten napa-napa, kula dongaaken tapi kula tetep wangsul. Itu malah lebih bagus disegerakan. Ngoten wa idza kanatil janazatu ghairu shalihatin, nek jenazahe elek sohat njeriting. Aina tadhhabuna bi, aina tadhhabuna bi, mbok aku ki ape mbok gawa nanti to, aku ki mbok gawa nanti mo, aku pe mbok gawa nanti mo. Kullun yasma, semua makhluk mendengar, malaikat krungu, demit krungu, jin krungu, seluruh binatang krungu, illan nas, kecuali manusia sing gak krungu. Mayit dipikul bengok niku kabeh krungu kecuali menungso. Kenapa? Li'annahum law sami'u lasaiku, andaikan manusia mendengar mesti kelenger kabeh, jungkel semaput gak kuat ngono. Engko nang mbok rekam mbok viralno wis ora usah tak critani akeh-akeh sok ben sampean ngrasakno dhewe. Lho kaya ngoten niku Bu, mulane ayo usaha dadi tiyang sae. Kula pindah melih pun ngaten, insyaallah mangke disambung melih dadi keranten niki lare-lare pas wayah liburan sing nderek ngaji mboten kados biasane. Wali santri niku nakalan. Ngeten iki ndekne melok ndelok teko YouTube ngene iki. Ya Allah diseneni karo Abah. Kula nggih nyadari soalnya 2 hari yang lalu baru kesini jemput putrane. Saiki wayah jadwal ngaji rutin ya. Alah ra budal ya mergo anake wis ora ana pondok. Nomor 2 ya lagek bar kok kene. Terus maneh wayahe udan-udan. Aku husnudzon ae mungkin omahe ndekne udan deres. Tapi ya kula matur suwun jenengan mewakili sedaya jamaah, matur suwun sanget matur suwun. Ya nyuwun ngapunten menawi nek maringi hormat lare-lare datang panjenengan kurang sae. Ayo bareng-bareng kita akhiri kelawan doa. Nggih. Monggo matur suwun. Nggih. Sampun Bu. Yuk kok dereng sama niki ndek tugas ngeladeni garwane. Alah pakane sekno sawah kok. Bantah mawon. Pun niki pun ngantos 1/2 sekawan. Pun sepindah melih kula matur suwun jenengan ikhlas nderek ndongaaken menika. Wis mugi-mugi niki dados amal kesaenan kangge panjenengan. Mugi-mugi sing kula aturaken dados pepeling kangge panjenengan, sawanci-wanci ditimbali Gusti Allah dipun paringi husnul khotimah. Nggih. Sampeyan ngandel mboten sing kula aturaken wau? Alhamdulillah niki hebate wong Indonesia. Wong Indonesia niku mboten usah ditekakno nabi, Bu. Mboten usah ditekakno nabi. Cukup Mbah Mudin ngono ae. Wis ngandel diomongi lek wis omben nek no alam kubur ki ngene jere sapa? Jere Kanjeng Nabi. Nah sampean ya tau petok Kanjeng Nabi? Ya ora. Wong Indonesia ki wis ngandel, cukup dikandani ustad, cukup dikandani karo kiai, wis percaya. Sing nemen ni wong Arab, wong Mekah nemen. Wong Kanjeng Nabi dilairno ten mriko.
diomongi langsung ambek Kanjeng Nabi nu sik gak percaya. Nemen wong Mekah. Wong Mekah mbiyen nemen tenan. Kebangetan Rasulullah dilahirkan di sana, langsung didhawuhi karo Kanjeng Nabi lu gak percaya. Nek wong Indonesia ora usah diutus Nabi no Indonesia, cukup Mbah Mudin, cukup Ustadz, cukup Kiai Bunyai wis ngandel. Iki hebate wong Indonesia. Alhamdulillah, senajan Islami mudune no Arab kono, tapi insyaallah barokah paling akeh no Indonesia. Zaman ra usah kathek cilik ati dadi wong Indonesia. Wong Arab membangga-banggakan ada tanaman Arab yang disebut dalam Al-Qur'an wattini wazzaitun, buah tin, buah zaitun, buah wong Arab. Indonesia duwe tin, duwe zaitun, duwe. Indonesia ra trimo wattini wazzaituni wal juweti wat cipluani wal kersi wal jambui wal klengkengi wal belimbengi wal kersi, lengkap Indonesia. Wal katesi, ayo jajal. Arab ada binatang onta, Indonesia duwe ra ngandel no kebun binatang ngono lho. Rasa wedi. Amerika membangga-banggakan sudah bisa sampai ke bulan. Alah wong Amerika yang bulan paling ngencepno gendera karo masang satelit. Nggak usah heran orang Amerika sudah sampai ke bulan. Sek keren wong Bojonegoro nek belanja di matahari. Ayo, kurang panas piye? Amerika nom bulan mek ngencepno gendera. Wong Indonesia blonjoi neng matahari. Ndek sakti wong Indonesia. Amerika ki ambek nuklir wedi lho Bu. Indonesia nuklir dipangan kok dadi bakso. Bakso nuklir, bakso granat. Yakin Amerika rawani ambek Indonesia. Sambele mercon. Iten Surabaya niku enten rawon setan. Setane dipangan mbek wong Indonesia. Soto gendruwo ki yo eneng. Masya Allah, emplok-emplokane wong Indonesia luar biasa. Tongseng ya doyan wong Indonesia ki. Cah cilik-ciliki panganane molen jajal. Nggo ngecor kuwi. Lek wong simo ki ibu-ibu ki nek ngedangno bojone, nggih jangan apa Bu? Jangan kunci. Berarti kan bumbune iki gembok, tang, obeng. Wong sore-sore kletis-kletis mangan jajan. Mangan apa no bule? Kuping gajah. Ya Allah, saktine wong Indonesia ora karuan kok. Tenan kowe rasa kuatir wedi. Nah, sing penting alam ruh itu terikat dengan perjanjian la ilaha illallah. Mulane nek jenazah dibudalno nang kuburan kae diwacakno la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bismillah. Muhammadur meleh la ilaha illallah, ayo sekali lagi la ilaha illallah. Masya Allah. Ya Allah, aku kok bayang nombak rum dipikul. Masya Allah. Ya Allah Gusti, Masya Allah. Ketoke kok wedi ngono. Masya Allah, Gusti Allah, ya Allah Gusti. Pun. Ya Allah, matur suwun sedaya, matur suwun, matur suwun. Matur suwun. Nggih. Matur suwun jenengan ikhlas nderek zikir kalimat thayyibah nderek ndonga wis muga-muga kabeh sone wis wayahe diparingi husnul khotimah.
kados dongane jenengan ya Allah biha ya Allah ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina.